Gusti Allah dawuh sejatine mati besok ning akhirat akeh sing jaluk bali pengin arep ibadah bekti marang Gusti sakwise ngalami kebentu sing gekirisi Kanjeng Nabi dawuh sejatine mati sakwise mati ketune kepati-pati sing amale apik ketune mung sethithik sing amale ala ketune tumindak murka Nabi Ilyas wae arep mati mrebes mili merga ngono dunya kesempatane ngabekti nalikane mati sekabehe dilereni sakwise kuwi padha ngunduh wohing pakerti mumpung isih urip padha ngati-ati ayo diakehi nggone bekti marang Gusti urip ana dunya iku ora suwi ojo